ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sing kulon kurang banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah kasugengan kasarasan saha karahayon mugi tansah sumramba wonten ing ngarsa dalem panjenengan sami para pamirsa pametri bodaya ingkang adiluhung wonten ing sonten punika prikansa langen krida wibawa sowan ngabiyantara wonten ngarsa dalem panjenengan sedaya ngaturaken setunggal jejogetan kagem miyak sepining swasana ugi memeriahkan bulan suci Ramadan wonten ing pawiyahan sonten punika. Ugi boten kata lumpen biswanipun prikanca langen krida wibawa ingkang mijil saking Dukuh Sidomulya Ngagrong Gladaksari Kabupaten Boyolali ingkang dipun pakarsani saking Bapak Suyamto. Mugi-mugi dados panglipur wonten ngarsa dalem panjenengan sedaya lumantar pagelaran seni tari langen krida wibawa. Arom jurat wangi ler pancaran sari burat wangi ler pancaran sari arom burat wangi ler pancaran sari ler pancaran sari tulitang kembange tawan beri tepuk tangannya yang mulia untuk krida wibawa kekalam terlap terlipaya sotya buka Brono asara dasar angin lawa wangi puspa atutut rasa arom burat wangi ler pancaran sari arom burat wangi ler pancaran sari gendang kempul wos tinabu nut wirama
slumratu urun anggukah pulangun mangayun ayun kembrisiking krepya sampurakan sineplah ngerengko ngandan-andan nyongklan bersok epang sasat dewi kayangan nite garuda mabura kusumo ing antareksa tetreming atiku kianate janji saugemi ora bakal lali ora kelingan jroning ati sak bedhae bumi kadung koyo ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tipe murine ampun pamujiku moga-moga ora ana rubeda sapungkure ngono mulunga ora kandha-kandha kaki muka kamruhana ing waspada ing jaman taligani kahanan hara kumbara kontrang kantring para jalma udan tanggis banjir getih sarah balung
Bagindo barko bardahono sinopat taline gani Zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja boten nek dikonon yo sing temen adone langsa zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja boten nek dikongkon yo sing temen bicar nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse tak gadah bisa urip mulya dadi yo satriya utama ngluhurake asmane wong tuwa dadi yo pendekaring bangsa Sayyidina wa maulana Muhammadin at-tadama fi ilmillahi sholatan jaibat au bitawami mulkilahi persiapan yo
sing kaya ngene apa anake kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat kalungane mergo ra disangka wong tuwane kudu iso ngatur dhewe ra ono cekelane kene men ana sing rusak omahe Sulai mansuke ya sembahyang Heman wong fakir ora sembahyang Allah ya Allah Heman wong miskin ora sembahyang Allah ya Allah Nabi Ayub luwih miskin takon sembahyang Nabi Ayub luwih miskin takon sembahyang Memayu-hayu ning bawana romagat lan nyawiji dalem padha ngartiya pinuji agunge Gusti indah ngalam swantara andher beti anggrapi oh ae Memayu-hayu ning bawana romagat lan nyawiji janma padha ngertiya pinuji agunge Gusti indah ing alam swantara andher bene andung
tepi oh yo jojo so Yen Bratasena ngemban kawuh Guru Durna upadi susuwe angin nganti ati kang mening jatan panggih kang sinetya lekas kang pupu sing nala nadyan kang sinawang suwung jatan kandheng lekas ingsun
kasaput ombak pedhot Bratasena sigra cancut napa langit samudra napa kanda dirubeda kasaput ombak pedhot Bratasena sigra cancut napa langit samudra napa kanda dirubeda tekan weninge kang cipta Bapak Guru Minowalya papan dununge sejati pinanggih Sang Dewa Ruci Edyan Bratasena ngembat dawuh Guru Durna upati susu ing angin kanthi ati kang wening datan panggih kang sinadya lekas kang pupus sing nala nadyan kang sinawang suwung datan kandhek lekas ingsun ombak pedhot Bratasena sigra cancut napa telenging samudra napa kang dirubeda samud tekan wening kang cipta Bapak Guru Minowalya papan dununge sejati pinanggih Sang Dewa Ruci Beri tepuk tangan yang meriah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Paman tak rewangi duduk sumur mane
menawa metu banyune tak rewangi dodol lan sore-sore kabone biru jae wono lembuyan apa pantese ela elo ela ilola ela salae ao salae ala kebon biru sore-sore kabone biru jae wono lembuyan apa kodonge ela elo ya elola elo ya lole ya lole ala kebon biru kebon sine sune loro jae wono lembuyan apa panase ela elo ela elola ela salae ala kebon biru sore-sore kabone biru jae wono lembuyan ana godhonge ela elo ya elalo elo ya lole ala kebon biru kebon siji loro jae wono lembuyan apa panase ela elo salae elola ela olae yao salae ala kebon biru sore-sore kabone biru jae wono lembuyan ana godhonge ela elo lale ya elola elo ya lole ala kebon biru sore-sore kabone biru jae wono lembuyan ana godhonge ela elo ya elola elo ya lole ala kebon biru sore-sore kabone biru jae wono lembuyan apa panase ela elo elola ela salae ala kebon biru
ana jalma karya hei yono ning sisih kidul tanah Jawa Sukuru ana segara kang nyoto gede ombake ning sisih kidul tanah Jawa Sukuru ana segara kang nyoto gede ombake ora kedat saben wayah ra ono jalma kang nyoto wani semprono nek sisih kidul tanah Jawa Sukuru ana segara kang nyoto gede ombake ora kendhat saben wayah ra ono jalma kang nyoto wani semprono sisih kidul tanah Jawa dumunung ana segara kang nyoto gedhe ombake karo gantung lambeku warisane bangkaku sarapanku sambel goreng sego jagung kosokan watu neng kali nyemplung neng kedung jaman dhisik durung usum sabun andukku wong cukup anduk sarung kedolananku motor cilik saka Lampung wis kutul baris rentasane saiki uris wis kutul baris gek derek nang wis tanggal 15 padang singlang bulane puter aku di gudang sok yen gede dadi dokter tanggal 15 padang singlang bulane puter barang wis gede aku nyontek ku dokter Surya nanging batang mripatku sinari rembulan nambahi sedih hatiku tresno sing tak jaga namung kanggo sliramu nanging nyatane
namung sepuh Anggen tresno karo aku nyatane nyusake atiku temen kowe ngelakani aku tega temen kowe ngapusi aku wis cukup samene crita lan laguku yo aku pamit lan nolongku hae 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 sing mudeng lagune tangane munggah bareng-bareng yo warunge dibuka ya ditata senja angkat tangannya di atas semuanya kok ora rumangsa esepane bakule mawe bingung atiku lirikane duadu gawe bingung bisa rumangsa esepane bakule gawe bingung atiku lirikane duadu gawe bingung awakku sing dipikir kok ora rumangsa sender lan apa to tiwas naksir kok ora rumangsa hae hae beri tepuk tangan yang meriah untuk Langan Krida Wibowo.